Bar. Iki kudu ngawur. Lho iso dijuang ora to. Dijuang. Nek gak terus. Lah tak ono senendem iki kok iso. Dek wanine kok. Suaraku agak serak-serak. Lah ayo ngomong. Sadurunge nyanyi kuwi. Liyane Mas, liyane. Oh, kurang dhuwur. Kok nesu iki. Tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk. Sing eling mak piapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki ngobrol napa langsung nyanyi? Ngomong sih apa lah nyanyi sih? Oh iya. Nyanyi dulu. 3, 2, 1. Ya. Zoom. Coba ya. Asik. Ini sangat luar biasa. Di rumah Bapak Sopo Pak Bud. Pak Bud. Oh Pak Budiono. Pak Budiono. Pak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti. Leres nggih. Betul. Beliau daleme sing mriku nggih. Wah, ana no. Iki sing delok lorone. Sing delok sapa? Wong karo iwak. Oh iya. Iki berarti Jair, Dik Nila do delok kabeh iki. Delok ya masalah kene lah kok nyanyi mesti gak nek palese. Apa iya to, Pak? Iya. Awakmu kok iso ngerti kok. Dan kangen suarane. Iya. Kangen. Oh, Pak. Delok pokoknya lah ibu-ibu ning arep bengoke banter. Wah, tahu gila lanang ora nek apa-apa. Ora ngono Bang, wong wedok-wedok tok iki nyapa to jane? Sing lanang nunggu parkir. Nah, ora Nunggu di parkir motor. Coba to. Kangen. Oke, enak ya, enak. Mayor. Wong kok ngene kok tiba. Asa iya mesti ku berharap engkau mengerti hati senengku hanya ada Allah. Udah kenal kabeh lho Pak Arman. Amir Piye? ngomong Sing penting kowe. ya bra ibu pinter-pinter Tepuk tangannya mana? Sorak ayo banter lho Pak. Sorak ayo banter lho kene. banter kan iki menang banter tapi sing nanggap arang-arang Jare larang ae lho. sapa ngomong larang kuwi kene iki murah pol ngene tekono Pak Budiono lah ngenyang ping pira ning aku Iki pokoknya nanggap guyon maton komplit. Wedhus lanang siji wis iso nanggap. sing ngomong sapa gasmu wedhus sitok ora bosok bayar sakmene Ana tutukane. Apa? Panjere. oh iya Kurangane nak bar gawe. iki kok mulai awake dhewe dikai hadiah karo Pak Budiono Matur nuwun Pak Budiono. tewel kuwi lho tewel Kalau ya tewel cilik-cilik lho kon nggo mulih iki kok. aku guru
Ya akeh iki lho. Piye? Akeh iki lho percil tanggap pinggir kali ya akeh iki. Dadi sak wayah-wayah awakmu kok sumuk gerak langsung nyemplung ning Nyemplung plung wis seger. seger apa ya bosok kuwi wae rumahku. Tak rasa-rasane iki ning kene malah kaya numpak bis kok, Pak. Lah iya ki Awak dhewe supire kono penumpange. iya ning Pak Budiono daran apa-apa ditokne le. Wes blater suguhane. Wah, yo panganane enek iwake piyo rasane kaya mercon. Kaya mercon Ketae bumbune yo ngono kae. bumbune apa? Bumbune ra enak apa-apane lombok tok. Jare awakmu seneng pedes Ya seneng pedes tapi sesuk gelem lah percil akhire masur kowe ya. ora apa-apa lho, Pak. Awakmu masuk sing apa jenenge nganggoni toilet umum sapa? Jajal kowe nyanyi aku lek nyanyi karo wong-wong kali jajal coba. Kowe lek iso. Mayor. Mayor. Mana? Coba. Ayo. Kari manis, gurih manis. Oh, Nadamu beda. Minor apa mayor? minor. Lagu ini beda. Minor. Kalau kau suka hati bilang goreng. Iki lho contohe kaya ngene iki lho. Mari manis sapa? Sik lagune cah TK yo. Yo ben TK yo ben kabeh yo tau TK. Kalau kau suka hati bilang goreng. Kalau kau suka hati bilang goreng. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Tangannya hore hore yo hore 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 suaranya mana? Carane ngono. Masa guru masa Apa teh? Aku gak iso aku. Iso kabeh lho. Kowe iki masa marah ibu-ibu lah kok sok moko napate apa? Lah maksamu iki mak TikTok kabeh lho iki. Ya ora ning ngono ngutus ki lek ngongkon ki kudune kerjasama, kerukunan antar di atas dan di bawah itu menjadi kesatuan. Oh, dadi nak sing dhuwur obah, Sing isor kudu obah, nak sing isor obah. sing dhuwur gak obah, keritok. Ora percaya. Jadi kerjasama antara dhuwur dan isor. Kerjasama contohnya Mas Manten sama Mbak Manten. Iya. Itu harus kerjasama, harus kompak. Dadi sing ning dhuwur karo sing ning isor ya tetep kudu obah. Obah. Mama Mas Manten ning dhuwur, Obah, sing Mbak Manten ning isor. obah kalau ngimbangi. Dadine Anak. enak. Enak. Tapi sembarangan iku lho ya ora apa-apa to ya wis rabi kok. Heeh. Wis nikah wis apa ki jenenge sah kok ora mung kowe lak omong-omong wah repot dong rabimu dicekel selin Mas. Piye lho, Pak? Lah aku kan apa padha-padha lho, Pak. Padha-padha. Nikah karo kawin kan padha to. Lha kok iso padha kocok ya kowe iki? Hah? Nikah karo kawin iso padha lho. Beda to? Ya beda. Lah lan nikah iki mesti disahne. Heeh. Nak kawin rung tentu sah. Oh, kaya omongane Pakde kae. Nah. Nikah NIKAH. Apa? Niat indah keluarga akan harmonis. Roh lho kaya. Iya. Apal lho kowe. Lah nak kawin. Kawin apa lah kawin? Kulino awor, wegah izin naib. Ya iso. Mang mula kuwi awake dhewe ning kene iki beteke apa rasa syukur hormat alhamdulillah kepada keluarga Pak Budiono. Ya. Matur mbah nuwun sampun nimbali Percil CS hadir di sini. Nah, Urung karuan lho awake dhewe setahun sepisan ning kene. Ora salah Percil guyon matur ning kene wis enek ping 5, 6, 7, 8. pisan iki. Rumah Iki kok embok iki ditanggapne apa ora aku ya ngono. Ya mesti ditanggap to, Pak. Tanggap apa? Lah iki nak dengan apa jenenge masyarakat Oh iya wis omong Pak Budiono. Piye? Mas Percil, lagi masyarakatku seneng, tangga-tanggaku seneng ditanggapne sampean, ditanggap sampean kuwi saulan sepisan. Alhamdulillah. Ibu-ibu seneng. Teko Pak Budiono seneng. Lah piye? Lah piye? Ditanggap saulan sepisan acara apa kucuk? Apa menawa ngene iki arcana pernikahan. So terus Mbak Manten habis apa? Pernikahan lo saulan sepisan rabi karo sapa ae? Ora, iki kan acarane pernikahan. So Mbak Manten meteng, iya ta? Oh iya, saulanan. Saulanan, rong wulanan, 3 wulanan, 4 wulan, nganti 9 wulanan, nganti lairan. Iya Pak Budiono iso atul jembatan ngono kita.
Hormat saku wong. Mbok menawa lho. Wong ki ndongakne sementing Pak Budiono sekeluarga sehat terus. Amin. Amin Allahumma. Amin. Iki ya didongakne sing hadir bengi iki sing gelem melok ndelok campur sari ya ndongakne mantene, didongakne rezekine barokah. Amin. Lancar rezekine. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sepeda tambah sepedae. Sing duwe bojo Iki apa karo Mas aku? Sing duwe bojo tambah sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Ini padakne rumangsaku. Berarti dongamu ngono kuwi mandi ya Pak ya. Urung karuan aku ping pindho. Wis sing ndang mandi iki bapak-bapak ibu-ibu iki lho. Amin amin. Awake dhewe mung sak derma apa to kaya njaluk sak derma nglakoni. sak derma nglakoni. Sebabe apa percil bengi iki ning kene le? Sebab iki nyambung seduluran karo keluargane Pak Budiono karo warga masyarakat kene Taman Ayu Jati. Liru. Sebab apa percil ning kene iki? Ya sebabe ya menjadi Sebabe wis dilunasi. Iki ra lunas karo anakku rene. ya paling tidak awakmu ki niate silaturahmi nyambung sedulur. Saya akeh sedulur kuwi saya rezeki saya. Sing ngomong sapa? Loh para aduh sedulur kuwi masih lak awake dhewe sugih mesti akeh sing utang. Ora percaya saiki. Wes sing penting iki dhuwit saiki. Maksudnya ngene lho Pak, ana akeh sedulur sawaya-waya iki awak dhewe luwe ngono mampir ngono karek anu. Kowe luwe, kowe ambil dhuwit mampir gawe dulurmu. Iya. Iso dinyak seminggu keluargamu le. Ya paling tidak mau awake butuh dhuwit ya iso utang karo dulur. Iya, apene utang lho langsung ditutup. Ora paham bocah iki rumahku. Nyambung seduluran. Kowe dulur karo dhuwit milih apa? Aku ya jelas milik dulur no. Lah dok kan dulur kuwi masamu. Loh, wong Jawa zaman biyen mbah-mbah biyen ku nak ngarani banyak dulur, banyak rezeki. Banyak dulur, banyak utang. Ngawur. Lah kok sing penting iki duit saiki iki pokoke. Ya saiki kowe obah kowe saiki. Bojomu lampune mulih, bojomu njaluk apa? Njaluk duit. Apa mungkin Mas aku njaluk dulur apa mungkin? Contohnya sithik kowe lho. Umpamane kowe mulih njaluk bojomu apa? Ya duit. Contohnya nek anakmu lha budal sekolah njaluk apa? Duit. Apa mungkin anakmu apa aku minta dulur apa nek? Ya ini nekno. Endi? Dulur sing meneh duit. Asip Sing apa? ya dulur tapi sing meneh duit. Endi dulurmu kere kabeh. Duit dulur kok Pak Budiono sugih karuan. Pak gelem dadi dulurku Pak. Ora mungkin. Ora mungkin bocah kok sapiteng. Lah kok iso dadi dulurmu piye Pak Budiono? Lho ya lek Pak Budiono wis sering ning omah lho. Lah aku wis ngene. Oh berarti wis dulur tenan. Kecantol iki. Ya dulur. Oh dulur. Ya apa ya ditulur-dulurne sesuk ben ditanggepne. Karo masak ditulur-tulurne. Sapa ngerti somben awake dhewe liwat kene mampir teng daleme Pak Budi. Mampir ning ngarep langsung mancing ning ngarepan omah. Tek. Pasan mancing enek kampul. Wih wae dhewe. Iya bagus sing tekan dhuwur. Nembang ya Le. Nembang. Sing enak. Mas manten karo Mbak manten ditungane dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ya sadah ya saomah ndang dikarone ngomongan sing putri-putra sing soleh-solehah. Amin. Berarti ngono ya dongamu. Dungane ngono. Iya iya, wong rabi iki sepisan kanggo selawase pitine wa dunya wal akhirah. Aja kaya kakangku nyapok aku barang iki lho karo. Kamu pindho lho. Iya, mbiyen tau gagal, kuwi aja nglakoni kaya ngono kuwi. Cukup aku dhewe Kakak. Sebenarnya siji ya tetap istiqomah. Istiqomah. Istiqomah kuwi ajeg. Ajeg. Bojo sitok kuwi ya tetep ajeg. Ya kudu ajeg. Contohnya wong ajeg iki luar biasa Le. Donga ajeg terus mesti kinabulan. Nah, diwenehi. Nek ora saiki ya sesuk, nek gak sesuk ya sesuk. Mesti diwenehi karo Gusti Allah. Istiqomah kuwi tegese ajeg Mas Manten karo Mbak Manten lak donga ya kudu donga terus. Mergawe ya ngono, Pak. Mergawe ya ngono. Kudune ya ajeg. Disiplin terus. Tanggung jawab ya gak tanggung jawab terus. Contohnya kaya wong apa ki jenenge nandur telo. Kuwi lak ajeg nek sanggon tok dincepne. Bonggol telo dibacok dincepne cep. Ya sanggone dijarne tukul wah dhewe. Lah wong ra istiqomah dincepne kok suwen dijabut. Encepne jabut. Padha karo manten. Iya. Ya dincepne cep. Apa kuwi nyapa teko manten barang cangkem kuwi. Yo maksudnya manten kudune istiqomah wis pokoke. Yo ngecepna tapi siji kuwi ae. Aja kaya iki celi. Ngapa karo masak? Aku yo sitok karo mas. Ngecepno telo kuwi ngono, Pak. Nak nyanyi sing enak suaramu tokno. Bengi iki ketokno kemaluanmu Le. Oke. Kemampuanmu Jati Rejoso. Nggih, terus sing. Napa?
Jadi Rejayasa. Rejayasa. Kurang iya kaya le protes kuwi. Protes. Ya kek pisan iki ya omong ngono. Nek pengen apalmu yo kon nanggap bolak-balik. Bolak-balik ning lapangan ngono. Jadi sampeyan iki yo iso nanggap lho Pak urunan 5.000-an wis entul. Lah nanggap percil ya rugi no. Lah kok iso rugi? Sing rugi sapa? Ya aku. Ora nanggap awakmu kok. Ya iya ya rugi dhewe tidak ada pendapatan. Oh iya Pak ya. Heeh. Maju ke depan nembang sing apik kesukaan ibu-ibu. Lagunya ibu-ibu ya, Le? Iya. Bunda ya. Oke. Nadanya Bunda, Mas. Coba. Karena banyak ibu-ibu yang di sini. Piye? Suara wedok. Suara wedok. Masalah koyo enek sing ngerti ya suara wedok barang iki lho. Lah kene sapa terus ora ngerti karo awakmu? Oh koyo wis terkenal. Metu Iki tak percil iki adine jenenge tak slentem. metu mobil loh kire. Aku seneng ku yo ngono. Bareng raya aku mau ndakil kene iki lho. Awakmu metu langsung dijak foto karo cewek-cewek. Aku metu langsung dikeroyok cewek-cewek. Terus kon motokno. Ya kowe kudune sing sabar, istiqomah. Pokoke sabar terus aja. Maju. Sampai enggak iso tak cemplung nek kali kowe. Aja Pak. Masa ndagel pisan ya amang-amang nyawa. Ya ora apa-apa ka saduse. Wah, tapi watu lho, Pak. Ya ora masalah. Bunda. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Donga kok iso diguyu lho. Bunda, Engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Khusus ibu-ibu. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu Ani. sabar. Saya tok meneng lambemu. Sing nyanyi lho, jare kok ngibur Kok bundane Ani bareng nyapa? Bundane Ani piye? Lha penyanyi to kena meleset kok Iki Bunda, lagu khusus ibu-ibu yang telah mempertaruhkan nyawanya demi anaknya. Ya jajal to, Bunda. Anake urip burine ki Ani, lagumu ki burine Ani. Nyapa ning burine Ani? Wong lagu Bunda kok ning Macet burine Ani. bundane ki lho ketututan Ani. Ora iso. Bunda ya Bunda nyapa kok iso ketutupan Ani? Ora mesti kowe lagumu Bunda. Bunda laguku. Lah buri-buri nututi Ani terus Ani. Nyapa? Bunda Jajal ora percaya. Gakrek karo saiki. Mulane rungokno kupingmu. Ya. Bunda, para kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan demi anakmu yang kau sayang. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu Ani. Sabarlah sayang. Lagumu lho ora marit. Anu Pak, ya bener Bunda digutakani ngono lho Pak. Ya omongi lagumu ora marit ora genah kok. Aku mau nyanyi kok niatku Bunda lho Ya Pak. Bunda tapi nyapa Ani nututi lho. Lah ya nyapa Ani ning ndi Ani? Nyapa lho Ani ya bundamu kuwi dibenakne lagune. Lah ya bundaku jenenge Ani lho. Dek. Awakmu kok iso nyanyi kok. Daduh. Tak kira kupingmu sing bosok ya tibake ya cangkemku dhewe. Cakemmu. Mayor. Oke. Ayo. Lagu kuwi ora mung dangdut tok. Mesti kaya ngene campur sari to, tapi jiwane ki rock. Masalah awakmu kok rocker. Ndek layak rambutnya jegrak-jegrak kaya landak. Gerak di jempolmu. De. Oke, siap. Rock iki keras ya Pak ya. Iya no. Dolan sik. Karakter suara kaya ngene iki. Nah, aku kan dangdut, halus-halus. 30 menit aku di sini tanpa suara.
Ayo toh. Tutukane lho. Lha kowe ora ngrungokne lagune to? Iya. Lu delantar rumana sih. Lah piye to? 30 menit aku di sini tanpa suara. Nyapa nyamang jam bareng. Wis 30 menit kok urung. Urung. Lah ya urung ya ngenteni sik. Maksudnya nyanyi lagune. Dan aku benci dasu. Dan aku rasa harus jujur padamu tentang semua ini. Jam dinding pun terang dan aku hanya diam dan membesuk. Ku pakai diriku sendiri dan tak berkutik di depanmu. Ada pelangi-pelangi alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru. Aku siapa gerangan pelangi-pelangi, aku sayang padamu. Saiki jane lagu apa? Jamrut. Pelangi bola matamu. Lah iya toh. Lah kok dadi pelangi-pelangi? Ada pelangi-pelangi alangkah Merah, kuning, hijau. di langit yang biru, melukismu aku siapa gerangan pelangi-pelangi, aku sayang. Oh ya kelaru cakepku. Lambe ngene nyanyi ya padha. Ya tapi langsung lagu sing saiki lho, kamu saiki. Sing saiki. Lagu sing saiki ae nah. Mesti ibu-ibu yo ngerti, dadi sing viral-viral. Kowe Ya lagu saiki lho, ibu-ibu mesti seneng. Ada deh. Secu seran tuwek padu aku hari ini udaran layu. Seran tuwek padu aku hari ini abang yang ayo mengguri. Anu ngapunten Pak Bu nggih, kakang kula dalu niki stepe kuman. Stepe Iki rock. Lah kowe nganti kene-kene. Rock kok. Masalah nak rock kuwi ora kaya jiwane cah cilik-cilik kene. Nah cah kene kuwi sing halus-halus. Ya paling tidak ya Timur Tengah. Cara Arabian. Kayak-kayaan ya kayak selatan ya. Iya no, Arabian no Timur Tengah. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah sejuk kan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa, coba kasih effortnya saja. Kalau bisa datang ke rumah. Wah, awake dhewe koyo main ning SBB jaman biyen. Coba. Berapa coba dok ya. Mbak Prabu mau kon nyapa? Nyanyi iki lho. Apa iso kono nyanyi style? Aja wong lanang tok sing nyanyi nek wedoke dadi kompak kok. Lah dhewe lho duwe style dhewe. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Versi ndi? Madura. Oh walah, warung 24 jam. Sate Le. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le.
sarong dari bule setelan cuek baru malu tretan sadeje iut dermaka beres deh bes di beres aduh aku kaya neng apa ki neng layang dapet Mas kembang semangka di jejer-jejer apa deh nek wis nembang Bapak Budiono gendang nyawerli aduh kene apa deh kene telek lah udah aduh makanya mau sambat aduh mugi-mugi sedayane panjang umur amin sumber apa Budiono muka panjang umur eneng roti catahe siji bumi narti akeh rezeki lir saale alir kumpul saale duren rasane enak muga-muga manten ndang duwe anak kecipir ditandur ning sawah muga sing hadir kabeh barokah alir saale alir kumpul saale mari ngene ya Dek. Iya, Bos. Mari ngene nembang wong loro Dek. Karo sapa? Karo Si sapa kok enek bangki wong kene lanang karo iki. jaluane Pak Budiono sinden wanita Rainaga Dek. Apa enek sinden wanita kok ora Rainaga? Medeni cah cilik-cilik. Anu sepot sini. Oh, seperti sing anu. Iya. Selamat ya. Ya, bareng-bareng hari ini masih bersama artis selanjutnya yang untuk Anda semuanya. Kita hibur pada malam hari ini emang luar biasa. Guyon Maton bersama Bapak Budiono. Ana
Iso miring iki jeneng pucuk. Lah ora ngono umume ra bunder-bunder ngene iki mlebu. Lah iki kok kotak kuwi lho. Kotak menceng sisih. Mau budal iki ya semok lho Mas. Lah kok iso dadi ngono? Aku nglungguhi genset akhirnya leder separuh. Adek, Pripun Mas? kenalan dong kalau saya sudah kenalan nama saya Percil. Namanya ini. Saya Selengkem. Ini bersama adik Probor ini. Iya mbak. Coba kenalan dong namanya siapa, asli dari mana, terus habis ini kemana, habis itu kemana lagi, Kemana gitu ya lagi? Dek. Coba Dek, Rumahmu di mana? kalau kenalan itu harus enak, jadi enak, ngomong-ngomong enak. Ya, tadi kesini sama siapa? Rumahmu di mana? Umur berapa? Mati kapan? Terus kemana saja? Oke Mas. Cara penyampaian yang baik, soalnya penontonnya banyak ini, banyak Iya sekali toh. loh ini. Kudu ya omong sama kudu hati-hati. Ya. Antusias penonton itu luar biasa. Bener Mas. Dari sore tadi udah ngumpul. Luar biasa. Nggih. Bahasa yang mudah diterima, sopan santun, unggah-ungguh juga harus dipakai. Karena ini orang Jawa semuanya yang penuh tata krama. Malang Jawa Timur. Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa mau pilih dewe. Iya Mas. Wong Hari yang mantap. Aku sing nyanyi. Aku nesu. Nyanyi to ki. Lho kamu ya, lalu subi. Hari yang mantap. Aduh sedap. Loh, nyapa kok malah lagu? Lho kowe jenenge. Aku nesu. Oh nesu. Wong arep omong arep kenalan mbok ganggu ae. Yo nek nesu yo nesu kok iso ngomong ae. Mas. Ngomong ae. Jajal nesu. Ayo nesu. Nesu pada belas. Namanya siapa, Dek? Nganggo lagu Mas. Iyalah. iyalah mbak. Ting-tingane Sekar Sari mau tak bilang. Kowe roh Serkasari bareng. Lho piye to? Budi Wijaya lho. Lodrok apa? Nah. Nama saya ini Mbak Liti. Awakku kuruk randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul tak canda terus tak miki. Ngawur. Mbok mi karo apa? Mbok mi karo apa? Maksudnya mie apa kuwi? Ini aku wahan. Oh, mie aku. Mie aku. Air, mie Lho kowe air. jero kowe kaos kaki. Asli Mas, Berarti mie nyek kowe aku wedok asli terus kok. di mie. Iya. Oh iya. Nang ngelak kuwi ngomong. Nyapa kok iso dadak gawe lagu Dadak ngomong. nyindir tembang-tembangan. Iya lagu ngomong. Lagu kemana? Iya. Perkenalanmu. Nama saya ini Mbak Liti. Awakku kuruk randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Dirangkul dicanda terus dimiki. Oh jaluk mi. Ora usah dadak nyemoni nganggo lagu. Oh banyak Langsung ngomong. Lah pengen akeh aku lho nyemplung kali lho, Kak. Maksudnya ki aku main kenalan loh Mas. Lah ya Namaku ini Mbak Liti. Awakku kuruk randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Dirangkul dicanda terus aku adimiki. Lah, oh ya jaluk mie ngono kok ya. Namaku. Lah apa mbak? Lah kene genep sak jam yo mbledos wetengku. Bola balik dimiki. Dari di mie air. Liane nyanyi. Nyanyi apa iso? Minor. Oh iya. Aja bleset kayak aku lho. Ora. Nah iki persembahan untuk Bapak tuan rumah, Bapak ini Bu Budi. Budiono. Bapak Biono. Lah iya. Biono. Bisa zaman SD kan ini Ibu Budi. Ini Bapak Budi. Siapakah Bapak Budi? Pak Budiono. Iya. Minor Mas. Kuwi lho minor. Penonton, aku mohon maaf. Awas, Pak. Suaraku agak serak-serak basah. Ben gak serak. Wong serak kaya mau rasa nyanyi ngono kok. Tanggone lho. Sadurunge nyanyi gak serak wong WC ben gak serak. Nyanyi. Lah iya. Gak serak aku lawas to. Apa? Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Kok sik serak terus to?
kudune ngombe sik ben ora serak. Wis siap? Lagu lawas to? Iya ya. Oke. Tapi aku baru putus cinta. Suaraku agak serak-serak. Ayo ngomong. Sadurunge nyanyi. Liyane Mas, liyane. Kok ngombe terus iki lho. Lah kok dibales serak? Kita kancane bingung kok sampai serak. Lah sampai serak menghibur penonton itu harus prima, harus fit. Lagu liyane sing ora hubungan ra ngombe. Ya. Pokoke lek banyu tak ombeni. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya aku minum. Nah minum ya, minum apa kok dadak pengen kaya kupu-kupu. Aku minum ya Kate ngombe ku minum ya minum lah kok dadak dadi kupu-kupu sih. Ya Ya lagu mau penak kuwi jane lagune dangdut ta lawas. Heeh. Mansur Z enak lho. Mansur S. Ayo nangis dene kademen. Sing Megi, sing Z kuwi Megi. Nyapa kaya Masuk es. ayo nyanyi. Yo penak lho suaramu jane nak lagu dangdut lawas. Bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Nek. Nek. Sabar. Kuwi lagu penak lho. Dapat. Sama pengen njaluk. Ada Mbak Dukun sedang ngamili pas. Sedang ngobati pasena. Kowe ben gak nyanyi, ben gak ngene aja nganti enek banyune. Oh iya. Nyanyi iki aja nganti banyune. Mbah Dukun yo renek banyune lho, Pak. Enek disebur, biasane dagelan lawas e. Mungkin lagu anak-anak ora enak ya. Gak ono. Mayar. Gak ono anak-anak. Dukun enek disebur, bisa dagelan padi disebur. Dia apa airnya dia apa. Ada ikannya kecil-kecil. Hop, Mas, lagu liyane banyu kayaknya toh. Lah kowe kabeh lagu banyu tok. Kowe aja nyanyi koyo aku ini. Kene. Minum. Ayo. Dudu watu. Hang diarani pasir. Bisa. Watu kambang. Coba Ana ing pinggir. Iso ya? Iso to, Mas. Areng-areng Bakar sawi campur gedang. Balik. bakar gedang campur sawi. Sampai Gereng. kademen arma teles kabeh iki. Ulihe ison mikiri. Gedang Dadat sang curug dipangan raja. iso nyanyi apa ora? Iso nyanyi apa ora sine. Lha mbok bolak-balik ya rusak no lagune wong. Nyanyi ku sing nemen kok iso. Padahal iso kaya eksotis lho, Pak bentuke, Pak. Eksotis matamu. Lah pene melulus lho. Dudu watu kang diarani pantos. Kami mentol beranak. Kayak aja ora ngono kowe kaya susi kaya tung-tung sahur. Berpatamin, berpatamin, tralalelo tralalelo tung-tung sahur. Hey, berpatamin, berpatamin, tralalelo tralalelo tung-tung sahur. Trino gosa. Aku iki kobong. Awakmu iso. Nah, aku bendino servis sepeda loh, Mas. Jadi lah nyanyi kudu iso lho ya. Bisa toh? Nyanyi wong papat iso. Siap, Mas. Tenang. Ya. Yuk. Minor ya. Minor. enak ya. Oke, Mas. Nembang pamundutane ada yang beliau saudara saya yang dari Pulau Merah tadi kalau nggak salah ya. Banyuwangi, Bos. Apa nyanyi? Ya minor. Ya golone Subali no nek pulau Medan. Membiak ayo mama. Arep nyanyi pola ya. Suara bar nyanyi pola. Suarane. Yo!
aja banter-banter. Oh nyapa? Lek banter glundung darani pelampung to awakmu kok, Pak. Pelampung matamu ya, Rokon sing jomplo. Aja nesu aja. Wow. Sabar. Oh tak uwah besar. Sabar. Iki ngawur. Lu iso dijual ora to? Dijual. Kan ngono ya, raimu koyo temen. Rek kok. Wong edian. Mbok sumpah aku ning kene iki ora nyapu-nyapu. Lho wis krong nek dijual. Ngono kuwi kok mburi. Oleh gak trimo, Ngapa oleh gak trimo? Sing ra trimo Wong edian. Iki wong wedok sing jangane. Kok papat wong wedok dhewe? sing ra trimo sapa? Lah kowe ngirim yang ora kon trimo. Oh, iso mesti aku dijerok. Iki lho. Iki nemen. Wanine kok mburi ngawur dhewe gak Mbok sumpah takono penonton aku apa? awakmu dia mana? Ya percaya wong aku dijerok kono kok iso. Kok nek gak trimo nang mburi ya. Urusane gak aku. Rasane mburi. Pancen kelakuane ya kaya Kok rumangsaku. Pancen Lho jokrane neh. Lah sampeyan ngene ne. Lah kok kowe kuwi wong edian. Sing edan iki lho sapa? Kene ra nyapo-nyapo. Nyapa aku ra mungkin to nantang-nantang ngene iki kosong. Lah iku masalah Ya ngomong kok niku lek gak trimo. Lah tak ono selendem iki kosong. Dek wanine kok Ya kalau lagi aku. Wong edian. nak tergluduk tenan iki. Lah nek ngono. Lah malah grup ora kene. Wong kok nek logo teng kono terus dikira nang ceblok ya, Pak. Lah sesuk karek newel to, Mbak. Newel dengkulmu nek nyeram biai. Aku Sing ora wani nyok sing nyembang agak sing joget. Oh, sing nembang. Iya. Nuswantara. Bianyu Kaya bantengan, Mas. Ora apa-apa. Iso ora kulon. Kulon kenep wetan. Ngono tok masuk gak iso. Lah kok bablas terus? Lah lagune rembontekno lho. Wetan sego Lara lor musik lor lan kidul alasang Angka limiat Kamu itu nggak boleh nesu sama panja. Itu nggak boleh. Jelas wis sekongkol karo kuwi. Ya kamu iki time awak dhewe kok. Ora tim apa ora mungkin kuwi. Tim kita loh itu. Angsun karep itu hang kelimian belam
Banter men. Yo pengen banter tok. Ngabari kok kowe mau. Tanah India. Ku apa? Kulu pedot. Gumelareng. Taman Sari apa deh? Nuswantara indah. Ora indah. Wibes Taman Sari Nuswantara di pelanggangan melari Taman Sari Nuswantara di pelanggangan melari Taman Sari Nuswantara. Enak tau? Enak nomor. Ceko. Awan-awan mangan kasur. Sopo kok? Sonjari, Pak. Jejer. Sopo nek? Ngene. Jejer. Jawa Timuran le. Tuk. Hei. Bareng lho. Lontong tak bareng. Bareng to, Mas. Bareng. Hei. Ayo. Kentrung gaya baru. Hei. Kok tak idoni lho musisi. Iki penake koyo ngene kok. Lah aku ora tau ngerti lho. Bareng. Itu kompakan. Iki apa iki mau? Iki kentrung. Oh, kentrung kuwi Jawa Timuran lho. Awam kudune ngerti. Kentrung gaya baru. Hei. Nerone. Ngene iki. Nerone. Nyapa gerak apa iki? Nerone goblok. Matane. Lah jare kon pengarep. Lah kancane mbok tonyo ngaburi. Nerone gerane kancane. Ah, manut kuwi lho, Mas. Nerone. Manu kancane ditonyo. Iso ora? Iya, Pak. Kentrung gaya baru. Oh, ala gantin nek. Untune. Iki opo? Kentrung. Alon-alon masih. Kentrung gaya baru. Yang ini kok penake, Mas. Ya, Pak. Kamu sampai maju nyapa mundur iki lho. Lah jalan piye? Aku sing aman ya, Mas. Sing aman bener aku munduran iki aku ning ndi, Mas? Yo ning arep. Ngarep. Iso tenan ora? Ngarep no. Yuk, sik tak delok sik. Oh ya apik. Piye? Apa? Iya. Oke, Bos. Ya. Saya mau ning ngarep, saya pengen ning ngarep. Aman ya, Mas. Aman. Aja mau. Dia kan gini. Iya. Oke. Bosok Pak. Aku sing ning arep. Oke. Aman, Mas ya. Aman. Makanya nyenyak ing. Urung. Oh, iya. Urutane. Kentrung gaya baru. Kesuwen. Langsung didone. Apa ngene? Lah kok kondur macet lho, Mas. Wis langsung mudhun. Ayo. Kentrung gaya baru. Malang Remo. Bebas. Lah Malangan ini Remo lho, Mas. Iya, Malangan Remo. Lah kuwi lho sing kurang ajar, Mas.
Sing apik Mas. Kaya mau lho. Kentrung Gaya baru. Ngilu-ngilu sak. Mundure iki lho ndi kok suwi men hormat aku. Mundure lho nyok-nyok. Iki kentrung nah gaya baru. Gaya baru. Budaya asli Jawa Timuran. Inilah kentrung gaya baru. Kentrung gaya baru. Di kentrung sangat Ini kentrung Jawa Timuran. Ayo pada dilestarikan. Kaya ana jin. Sopo? Kuwi lho, sing ngene iki awakmu malah melu mayu rene. Aku dhewe yo wedi. Karo rene dhewe kaya wedi. Sirahe kaya tewel. Iya iya kaya tewel. Iki ngene lho Pak. Sing baku iki mung ming geguyonan. Iya iya. Sing baku iki padha kumpul kabeh ora satu tukar padu. Ora tukar padu. Sebab apa? Apa Mas? Piye beras pergogosokan karo kancane, pintere menungso saka Bergaul. Iya ya Ganjur. Lah iki ngene Pak. Iya. Lah aku nek ngene. Nyapa? Aku ngene suwi kok. Lah alah. Maksude awakmu arep dijelasno. Aja muni ngene. Nyapa? Iki ngene. Iki genti lian. Bapak Budiono. Bapak Budiono. Iki ngene. Lah aja Aja ngene. Aja ngene. Ono ra gelem. Ngono. Ngomong dhewe lho. Maksude ngene lho, Pak. Kok pangkat ngene. Maksude iki nganu. Nah, ya. Aja nganu lah. Lha nyapa? Nganu ku lumoro Mas. Maksude umpama nganu kan Ngene. Iki iya. Dimane kleru kabeh. Iki piye Pak Budiono piye? Ini begini. nah gini. Ngene lho Mas. Lah ngene. Ngene. Kok ngene cangkemmu? Iki piye? Lah iki malah takon. Pak Budiono nyapa? Bapak Budiono kali Ibu Sugeng Winarti Katuran minggah wonten ing panggung kali Mas Manten Mbak Manten kali Beto Betul anu pancing, Mbak. Mangke mancing ke panggung. Ya, foto Nyapa ngomong? pancing ngawur. kali Beto keluargane foto bersama. Foto sih. Cucuk lampahe, cucuk lampahe. Aja lali le. Aja lali. Budiono le. Moga Bapak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti kali Mas Manten Mbak Manten Semoga katuran minggah wonten panggung. Bapak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti ugi kemarin kekalih dalam keluarga. Teman, foto sesarengan kalian campur sari Budiono manten.
Lah iki wangunan nggih menika serapat jalanan buta yaksa. Masyarakat iki mugi-mugi Agosno tresno ingkang sejati inggih menika tresnanipun Mas Bayu kaliyan Mbak Nani. Yo dados tresno ingkang sejati. Maju kita foto dulu Mas Diki sini Mbak Probo sana Mas Semle sana kita foto dulu foto keluarga dulu. Alhamdulillah sudah naik di atas panggung keluarga besar dari Bapak Buti ya Pak. Lagi lah Pak Buti Pak Buti lagi macam nyaron samu sinacen Kak iki napa kok mboten saged matur iki lho. Tuan rumah wis Bapak Budi Rumah aku lanjut ya. Pak Budi, kalau sampun minggah wonten panggung guyon maten itu ada 3 persyaratan. Apa kakak? Nomor pertama, Pak Budi nomor 1 kudu iso nyanyi. suarane teh syarat Nomor 2 kudu iso joget. nyanyi suarane teh nang joget capek. Napa nomor 3 napa niku nomor 3 menehi sangu. Oh iya ya oke tadi. Lagune Langsung dijempol lho. langsung jempol. Lagune apa Pak? Sangu. Pak lagune apa? Pak. Oh gulu bedot. Oh iya siap. Iru to, Pak. Oke iki Bang nonton request ini. Iya, requestnya gulu bedot ya. Yuk, bareng-bareng masih bersama Campur Sari Guyon Maten. Mbak, Mas Maten sama Mbaknya sini kita joget bareng-bareng ya. Pak Budi Wes Gulu pedot gitu. Lah yo gulu pedot to. Gulu pedot, Mbak. Boleh Pak. Ojor ya saya. Joget Pak, joget. Bersama Guyon Maten. Ayo gede. Artis Guyon Maten. Hari-hari jaga gedak bersama sampai derek mulia sendiri. Waktu hati akan pasir, waktu kalian Pak Budi, terima kasih Mas Manten, Mbak Manten, sehat selalu, sukses selalu. Yang penting pada malam hari ini bareng-bareng masih bersama Guyon Maten. Yang penting Pak Budi happy, Guyon Maten tetap happy, Mantene yo happy. Bareng-bareng kita happy pada malam hari ini. Matur Pak Budi. Siap-siap dulu. Dengan segala perhatian saudara, mohon maaf atas segala kekurangan dan tentunya atas nama dari seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Kolis Ekson, saya Sondok Sumito mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan dari kami, saya Guru Bidadari Walidayah Wabidu Walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai budaya Jawa luar biasa.